Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Halo para akbar niken lovers dimanapun kalian berada hari ini Aku akan mengungkapkan semua kebahagiaanku untuk kalian semuanya Yang kemarin aku bikin video tentang mas akbar dan mbak niken yang gak live selama beberapa hari Akhirnya semalam My idola memberikan <laughs> Memberikan vitamin untuk kita semua ya lur yol. <laughs> akhirnya my idola semalam itu memberikan vitamin lengkap untuk kita semua ya lur Kalau Mas Akbar semalam lab Terus Mbak Niken di status IG-nya Mbak Niken, wow, ada apa ini? Kalian pasti lihat ya di videoku yang sub Uh, sebelumnya. <laughs> aku udah menguploadnya dan hari ini aku ditantang dari Sase Berku. Ini juga Agni Lover loh, Lur Ini ditantang seperti ini, Lur. Nih aku ditantang seperti ini. Dari Mbak Mima Yuria Greini iki sing tak enteni. Ekspresi Mas Wahyu, apa lu yang oh, melihat? Asli, nah aku meluwayat, Mbak. <laughs> Mugo-mugo panjenengan sutu. aku senenge pol nek is kayak ngene iki. Heh budal nganjuk yo. Sesuk budal nganjuk nek pengen ketemu Mas Dalang Akbar. Eh oh, sopo tim Mbak Niken sesuk iso teko yo lur yo. <laughs> aku ditantang oleh saseberku iki lur. Aku dikon ekspresi, ekspresine. Kemesraane my idola Mbak Niken karo Mas Dalang Akbar. Ikit apa dikowe-kowe yo lur. kendok okay, teno santrilu lu son pondo oke baiklah tanpa bertunggu lama lagi ndak bosen kowe ngdelokne aku koyo ngene iki yo lur aduh baiklah kita akan lihat ekspresi saya yang menilai seorang Mbak Niken dan juga My Idola Mas Dalang Akbar seperti apa ekspresiku melihat yang semalam itu lagi viral-viralnya oke baiklah kita lihat dia ya ini dia videonya Insyaallah Oh Ma. Ma, aku pengen gini. Oh, kebelak aku lor lemas tak berdaya ya ampun lor oh, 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 oh. <tik> espresi nek mas lagi ngene lor lor karang dulu aduh turi-turi perhatian men supaya gak kenangan konco vitamin dino iki langsung semangat lek nyambut gawe Mbak IKI spresek KU koyo ngene iki Mbak pengen nyokot baklo yo kok ngono kok ngokot ora gak tak gawe-gawe ya engko dikirone. Alah, gawe-gawe ekspresine ngono kae. Iki real yo lu asi aku. Waduh, waduh, waduh. Berasa donya milik berdua sing lain baghekan ngontrak, Lur. <tik> Ayo delok meneh lah, cepet. Kayak opo iki mau? Ha. Aduh, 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 aduh. Din, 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 din. aduh. video piran tapi so gawe ni aku sampe nangis Semuanya aku pengen nangis ma kuyok ngine lo respirasi mas dalang karo mbak niken masa Allah mas pie emak emak ngga podo kebaperan tena ni ki yu jelas buaper toh yu ngine ki mbak niken ya Allah ke momen <laughs> aku seneng banget nabok ngono lo mas dalang mbak niken ngei vitamin dan secara tiba-tiba nek secara eh apa jenenge begitu ngei vitamin ki langsung gogal-gogalan tenan to. Boh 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 tenan nanas asli ki ngene ki. Yoh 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 yoh. <laughs> ah. Aku tak anu dise lur. Ho huh, apa sih? Apa sih? Ho. Huh, huh, huh. <laughs> baiklah Aku akan menunggu vitamin-vitamin baru untuk kalian yang akan aku persiapkan untuk para acne lover Indonesia semuanya. Hmm, Mbak Niken. Mbak Niken Mas Dalang. Hmm. <tuh> Buat acne lover, aduh. Iki Mbak, ekspresiku koyo ngene iki. Nek pengen reti kemleotanku. Omongnya sampean pengen reti kiro-kiro Melayot nggak yuk-yuk aku, kita turuti kilok keinginanmu, kemelayotanku kilok kaya nginegi, jan. Bahagiannya aku rek, masa Allah, masa Allah. Wes, Mas bodo karo Agustus campur bodo, bodo campur Agustus, kuale. Aduh, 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 aduh. Wes, yolur, wes, yolur, wes, yolur. Ikaw espresi ini kaya nginegi, sementara kita turuti yomba, yorek, wesmu yomba. Ke espresiku, melihat kemesraan, keromantisan... Mas Dalang karo Mbak Niken iki. Gitu. Aduh, koyone iki nek misale apa jenengane DKI vitamin bendino iki sing umurku saiki 26 tahun yo saiki yo. Jadi koyok 15 tahun lur. <laughs> Oke, okay, baiklah buat Mas Dalang juga Mbak Niken. Semoga sehat selalu ditunggu terus karya terbaiknya. Kita sangat haus akan karya kalian dan Langgeng gemati selawase buat kalian nyulur yo buat kalian pokoknya sih nonton video iki ojo lali ya lur yo dukung terus channel aku dengan cara apa sih subscribe monggo lah subscribe tapi tidak maksud yang penting aku jalan di subscribe yo ojo lali di like comment share and subscribe dan jangan lupa di tekan tombol notifikasinya biar kalian selalu mendapatkan video terupdate saking kulo ditunggu terus pokoknya video selanjutnya ditunggu terus video terbarunya dari Mas Akbar juga mbak Niken untuk para Akbar Niken lover semuanya saking Wahyu Karisma Official, salam bahagia. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.